corona. Piye dulur? Tanggapanmu pagarame? Gara-gara corona apa-apa ora oleh. Lah wong kumpul wong 10 kae ora oleh. Wis tanggapan sepi iki arep nyapa ya. Yo isine mek nyawangi barongan. Barongane dhewe pengen joget tanggap dhewe. Enggak mungkin. Yo, batuku kari. Wah. Sik. Loh. Rampan. Loh. Setrum aku malah. Ya ampit. Ora kena. Lah. Mati lampu bae. Beh. Iki apa telepon pacarku piye? Nah, wis ora iso brengsek. Ini ya, apa jenenge? Gara-gara corona semua keseniannya seperti mandek, grek ae. Wis tanggapan ora enek, amen di-cancel mergo corona. Ya mugi-mugi lah Gusti Allah gak padang karo aku. Ora dikai telepon uang ya toh. Mas Dimas, tanggapan wah bahagia tenan. Sapa ngerti lho, Pak. Bu. Kowe muni. Halo. Nggih, kula. Nggih. Lho, kula Dimas. Nggih. Napa niku? Loh, sios tanggapan. Kapan, Pak? Bu, benjing. Lho, cepet men to, Pak. Bo, jenengan ngertos mawon lho. Nggih. Nek kali sinten? Pak. Oh, Pak Marjut. Nggih. Plandirejo. Nggih. Pas pundi Plandirejone, Pak? Oh, Kidul Masjid nggih. Nggih. Mengke mawon kula bidal. Tak nginep mriko mboten napa-napa to. Lho kula nggih demen ya. Mugi-mugi mboten cancel nggih, Pak. Cancel kata-kata niki. Nggih. Suwun. Nggih. Wah. Bahagia piye to? Lah ngene iki. Oh. Meneng-meneng ong telepon. Iya ta? Wong telepon weh sik tak cepat sik wis. Aduh. Ya. Kambi nyepak pakaian anu wis nyepak. Kenake nyapa ya ngene iki. Apa yo? Pemancing yo. Mumpung nyah ngene. Weh, yo. Melaku mancing, kabeh, yo. Wis. Kecah, yo, melaku. Palsan ya mancing iki. Dino. Kok oleh videonen. Lah nggih. Wis. Sine mek mung mancing. Yo, mancing perkara kan yo ora ning kali iki. Iya ta? Mancing perkara mesti nek ngene. Oke, sak. Wes, iki karo mendengar sandal ilang. Tudus. Wah. Ya Allah. Ya Allah. Wah, yuk. Kotai. HP-ne keluar nih. Des, ya ta. Wis saiki mancing sik. Ngene iki lho, Lur. Wong seniman yo mek ngene iki tok. Isine mek dino mek moncang mancing omahe pinggir kali. Omahe pinggir kali ora mancing apa nyapo. Mosok golek cuyu. Wis. Paten andalan. Titik. Japune japu. Buh. Wis. Iwak gedhe iki kamu tuh. Ah. Ya, nek.
Lho. Wah. Balik nih. Wis. Yo ngene iki lho, Cah. Mancing ora tau oleh. Tanggapan yo ngono, jarang oleh. Isine saiki lockdown. Tanggapane gagal. Muga-muga lah engko sore engko binyang budal ora enek perkara apa-apa. Ngene Pak Sumarji Majud jenenge kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Rung. Tanggapan kudu piye? Aku yo bingung lho. Tanggapan aman cancel ae. Piye to, Lur? Penake. Den tidro atiku kuciwo atiku Pak. Dan. Iku tak lakoni kudu piye ngono lho Yohan. Aku ki yo ngumun. Oh, nek telepon Pak. Pak Sumarji. Se. Karo sore ini. Halo Pak. Nggih, kula teng kali nggih. Napa? Ya Allah. Untuk cancel malih to, Pak. Aku mau wis ngomong to, Pak, wedi lek cancel. Ora nang maksa. Lah wis iki cancel tenan Pak, pilipun to, Pak. Cek kula kadung nyalang wong kayak mengke budal lho, sirku iki yo. Bah. Jenengan kok ngoten to, Pak. Bah. Jur. Piye to, Cah? Aku ki ngumun yo. Amin cancel wis. Ada. Loh. Hut. Mancing ora oleh. Enak apa enggak? Corona ndang ngali mulih ngono lho. Cina. Pegel aku ya. Mendino cancel. Loro aku mak. Aku ki keciwo. Wah. Wis ya ngerti apa-apa kene iki wis. Oh, wis ndelok subscribe-an. Ora subscribe ora mesakne aku. Ini ora tanggapan, ora di-subscribe. Pokok sama subscribe kudu. Wis. Lanjutnya mancing aku. Ben. Wis. Sampai tuwek tak lakoni. Piye lho ki Yohan? Men cancel ae kok. Don. Oi. Piye? Kowe men mancing dina-dina. Wah, lah tanggapan ra tau enak lho. Piye? Wah, lah kowe piye yo? Nanti. Ngarit. Wah, tanggapan aman cancel lho susu. Wah,